sambang sumbang ngono maksude sambung sambang sumbang ya apa sambung karo sedulur nyambung karo sedulur ora mung sambung perkara babakan hubungan lewat HP iki ora ning klebu sambung karo dulur ki ya sambang iki kena diarani nyambangi sedulur nyambangi sedulur ya nyumbang sedulur wah ngono ya timune apa tinemune tunggal buyut dadi tunggal buyut karo panjenengane Bapak Haryanto kuwi tunggal buyut sebab eyange panjenengane iki adine mbahku Mbah Dalang Mardis sing rabi Mbah Ami Mbah Ami niku mbarepe Mbah Murdi ngono dadi mbiyen Mbah Dalang Ompong utawa Mbah Dalang Singorejo iki banjur ing kono diteruske karo Mbah Mardis. Mbah Mardis niku griyane nggih Kendal Bulur. Ngono. Biyen Mbah Murdi, Mbah Marno, Mbah Raji iki ya yagane Mbah Mardis zaman semono. Mbah Kondo Mardis Pekasan jaman keceklek biyen ra ora ana wong nanggap bayang. Banjur dipisah papane anak putu sing saperangan dipapake ana wetane Gunung Poto utawa Gunung Pasir sing saperangan dipapakne ana tlatah Kendal Bulur perlune ben ora rebutan pasaran ngono ya Mak Mbah Mardis mapan ana miri gambar Mbah Murdi mapan ana Kendal Bulur wah ngono iya kuwi terus tumruntun nganti tekan putrane Mbah Mardis Pak Desumber Pak Dalang Sumar ya nganti tekan awake dhewe nganti tekan ya kuwi adine dhewe Eko Prisdianto wah ngono kuwi kabeh tunggal darah saka darah Kondo Seco niku anake Kramayuda utawa Kertayuda niku Surontani loro anake Surontani siji anake Ki Juru Kiting anake Ki Juru Mertani jadi trah saka Juru Mertani trah saka patih zaman negara Islam pertama ya kuwi Mataram Kanjeng Panembahan Senopati kuwi kena diarani trah dalang Panjang Mas. Ngono mbuh apik mbuh elek iki mana Panjang Mas ki laris. Wong ngono ya, Mak. Dadi sono sambung iki ya ana kesambungan karo panjenengane Tentara Supriyadi iki ana kesambungan. Mbah Karbini adike Mbah Mardis niku rabi kalih ponakane Supriyadi mapane enten Kamulan mriku dosih keponakane ya kuwi Tentara Petabiyen panjenengane Bapak Supriyadi kuwi sih tinemu ponakan Pak ya muga-muga iki dadi lantaran tetep sambung karo sedulur Pakno Pak Dayun kang wetara saiki wis nandhang gerah. Pak Dayun ki yo dulur-dulur, Pak Dayun ki Pak Lek. Mula ning ngene iki awake dhewe aja rembug perkara dhuwit. Ngono dadi dhuwit ki sekedar alat penghubung, ya go sinden kudu memaklumi. Ora kena kok nutuk perkara dhuwit, kudu semene ngono ora kena. Gandreng kamu ora ngene. Ngono wae. Iki jroning adicara panjenengane Mbak Anita Alif Sunani putri Bapak Haryanto dan Ibu Yayu Winarsih dengan Mas Muhammad Rijal Effendi putra Bapak Agus Riono dan Ibu Farida Riani
ngono mak dongake temanten ki bakune prinsipe apa prinsipe sabar ngono mak prinsipe kudu ngutamake kesabaran ana pitutur saka aku nafkah batin bagi sang istri tak gawene nafkah batin bagi sang istri iki sing baku wong lanang kuwi kerep nyekel tangane wong wedok pinuju mlaku utawa tangane sing lanang disampirke ning pundhake wong wadon nandhake gatine wong lanang nyang wong wadon biasakan diri kuwi takon kabar istri tiap hari piye De awake sakit apa ora tangi turu ndak apa ya gendang mandi ngono mati sing sering-sering ngucap terima kasih lan memuji istri waduh Dik masakanmu kok enak banget nah diantuk kakeanmu ya ning tetep kudu wis masakanmu ki jan enak banget sampean yo apa-apa ki enak kulino mencium pipine bojone cium kening utawa ubun-ubun cium tangane istrine peluk istri tanpa diminta bojone kerep dirangkul simpangan sitok saka pawan sitok saka omah dirangkul makhluk sering ngobrol lan guyon bebarengan karo garwane iki penting banget gunake pola pikir hidup sederhana ora perlu janji sing muluk-muluk sinau urip melarat aja sinau urip dadi wong sugih duwe motor biasa tapi dudu barang kreditan baju celana sederhana macake biasa tapi dompete berisi pokok tenan manten iki pokok niru aku mesti harmonis sebab kula niki enten miri gambar niku percontohan Pak percontohan keluarga bahagia sejahtera dan harmonis HP biasa ora perlu mewah banget tapi duwe investasi lagae kaya wong ora duwe duit tapi tabungane ana bank persiapane duit ana omah tumpukane kandel ora perlu gengsi ning masa depane jelas tadi tondo tandane wong wadon ki antuk wujude garwa sing tepat pilihane saat kamu marah pasanganmu memilih untuk memeluk bukan pergi menjauh saat kamu sedih atau menangis pasanganmu berusaha untuk menghibur saat kamu kilap dia mengajak bicara dengan hati atau beroleh rasa bukan melukai saat kamu punya kekurangan dengan ikhlas memaklumi bukan ditunjukkan pada orang lain kekuranganmu saat kamu sakit diupayakan berjuang agar kamu sembuh wongi urip ki bagian iku kula didongake warga masyarakat Gondo Suli sak Kububan muga-muga kaparingan bagas kewarasan kaparingan murah rezeki panjang yuswane aweta lemomong anak putu uga kaki ini teman-teman didongake muga-muga atur untung pindho milan mituna ora pinisaken donya tumekaning gelahan dadi kaken-kaken lan inen-inen ya ngaturke sinden sesundunan mong wingi iki ya ana wayang winginane ya ana wayang kene iki pancen anu ya Mak nggone wong seni ket biyen pokok sing diarani Gondo Suli gesikan gempulan ki wong seni angger wong ki iso nembang wong ngono Mak ya ngaturke sinom nyamat didhisike kaya apa tak suwun anak wadon ya kuwi Gendo Jeki Monica
Ya, nggih awet niki jajan iki awet jajan. sinden iki sing bocah kabeh ya, bocah kabeh iki tukang babati sinden. Angger lekas sapi digo cacah ngene iki jarne ra. Engko balik rene nah. Kepati Mas Dira mamono nawala sing tak menehi ana ruang ganti kok dhewe ning endi dibawa mrene ana nawala
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula wangsuli merga serate teng kula yang terhormat Ki Dalang Kondo Wahyu Widodo utawi Ki Dalang Sun Gondrong kanthi nawon menika kepareng kula nyuwun pramen ketoprak Sri Tanjung matur sembah nuwun saking Bapak Haji Sumarjo Mina Jaya Audio. Saka Bapak Haji Sumarjo Mina Jaya. Dadi sing dinggo buangan bengi iki kagungane panjenengane. Wong ngono mah. Ya mengko ditonton pancine jalaran bintang tamune ora akeh banget ya to. Sing baku iki wis tak waca layang saka panjenengane nonton panci. Yo dibacutke tembange apa iki tak suwun kawitan aku arep nyuwun ora angel-angel tembang Ganti Ati sing tak suwun anak wadon ya kuwi panjenengane Dia Harini saka Batu Malang ya Mas saka Batu Malang ya kaya ngapa diaturke tembang sing kepenak dadi ati mak dadi ati karo jumeneng no kaya ngapa enggak aja omong lungguh wae to nah nek wis tembang ki ra kono noleh ning mburi tajem ning ngarep iki rupamu ki ayu lho sing ati-ati ya njaga rupa ayu ki butuhke pengati-ati sing kenyot ta lah ya golek iseng kaya apa wong nyatane efeknya mau
wis diaturke tembang dadi api ya iki tacuke lagune sapa sing apik terus lagu mau miku ra muni lho arepe tak suwun ya kuwi genduk Ika Kusuma. Apa tembange yo? Coba arep tak suwun tembange Sesideman. Dadi tak gawe klasikan ngono perkara lah wae dhewe itu kan garap campur sari. Campur sari ya campur sari. Ning sing baku ngingoni rasane para punden iki penting. Ya, mangga diaturke kaya ngomong Sesideman genduk Ika Kusuma. Nonen nonan nonan no. Luwe becek paten Yuk